ya. Oi. Yo. Ayo. Oi. Oi. Sedeng Nalendra ayaksa lelaku kang malwal ingkang gambira marang sesiya ngamatu Prabowo lesos prakempa guru malwalian Dityatur balarsa cornaning lawan Atala Iwang Tityangkala Rudra Maspati Raja Dewaku Bapa Begawan Sumber Katong Aja kaget ndak awih rawuh mono ing Kadipaten Tunggarana kene ya Bapa. Woi latala. Wong Mas Tunama Sidam Skaring bawana langgeng angger anak Prabu. Kanjeng Adipati kala kahana inggih nggih. Damel kaget sotane galing ingkang abdi pun Sumber Katong duwi paduka ngawe ingkang abdi pun Sumber Katong Kanjeng Adipati wonten timbal ning adawuh
Sekawit aku ngawe kelawan bapa ya mung mergo aku mung kepengin ngetokake unek-unek lan aku mung kepengin matur babagan apa sing tak rasake jroning seprene suwene aku nglakoni urip ana ing kadipaten ya ing negara Tunggarana iki. Wah, menapa paduka nggadahi kekilapan tumrap ingkang abdi lan kula nggadahi kekilapan menapa dhumateng paduka Kanjeng Adipati Kala Kahana. Kepareng ing sakmangke menawi kula anandang lepat kula aturi anyendu. Aturi andukani dhumateng kawula Kanjeng Adipati. Ora apa-apa. Satemene wis suwe nggonku nglakoni urip ana ing Kadipaten Tunggarana iki. Aku iki janjane wis bosen, aku janjane wis wegah. Mergo jroning seprene suwene aku mukti aku urip ana ing Kadipaten Tunggarana iki. Aku ngrasake yen to uripku ana ing Kadipaten Tunggarana iki dadi reh-rehaning Kraton Surateleng. Utawa kang kasebut Traju Tresna. Pendak-pendak dina, pendak-pendak minggu, pendak-pendak sasi. Kawula ing Tunggarana kene kudu ngaturake glondhong pangareng-areng. Guru bakal guru dadi menang negara ing Surateleng. Aku wis wegah. Aku wis wegah. Aku wis wegah dadi reh-rehaning negara Surateleng. Bapa ora salah. Aku mung kepengin supaya nadyan negara Tunggarana iki negara kang kalebune wilayah cilik nanging aku mung kepengin merdika. Besok kapan meneh aku bisa muktekke kawulaku yen to ora tak wiwiti saka saiki ning nek kahananku wae. Kahanane para kawula ing Kadipaten Tunggarana dadi reh-rehaning negara ing Surateleng. Dikekang dening Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura aku ora isa urip kaya ngene iki bapa mula aku njaluk iguh pratikel kepiye nggonku bakal nglakoni urip yen to kaya mengkene terus lelakone uripe Kala Kahana lan kawula sak Tunggarana bapa Pandhita kang kinarya mangsit pindha gombang ngajabing tawang susuh angin ngending gone yang kalian kangkung baksimi ber wala taala Kanjeng Adipati ngendika kados mekaten sabab paduka mboten mangertosi lelampahan utawi kawontenan sejarah negari ing Tunggarana. Wala taala sejarah kepiye bapa? Kula aturi mas paosaken negari Tunggarana utawi Kadipaten Tunggarana menika rumiyin yasanipun Prabu Trembuka mila negari ing Tunggarana menika boten pantes lan boten trep menawi dipun regem dening negari ing Surateleng inggih Prabu Setija Bumanara Kasura. Lire piye bapa kok paring dawuh mangkono. Mangke rumiyin kula sampun matur negari ing Tunggarana menika yasanipun Prabu Trembuka ingkang rumiyin dipun pasrahaken dening ingkang Rama Paduka inggih sinuwun Prabu Kalapustaka ingkang rumiyin taksih sak peguron kinasih kalian Prabu Pandhu. Dilalah antuk pacobaning Hyang Mahanasa. Negari ing Tunggarana dipun gepuk perang dening Kraton Surateleng inggih Prabu Bomantara rikala semanten. Lajeng negari ing Surateleng inggih Traju Tresna dipun telokaken dening Nalendra Muda ingkang namipun Prabu Setija inggih Prabu Bumanara Kasura mila menawi miturutipun ingkang bapa nggih
Setija menika mboten wonten menang badhe ngakai dekeh-dekeh ngereh keraton utawi kadipatening Tunggarana menika mboten wonten wewenangipun. Mila samangke kersa paduka badhe kados pundi kula namung nderek ingkang baken kula sampun nyejarahaken kados pundi to sejarahipun negari ing Tunggarana inggih kadipatening Tunggarana menika nggih angger adipati kala kahana Agyatri sangga pirangku rinanggul kinempet kembet dusang retnaning bawana yogi tukang balang hati ing waladala jebul kaya mangkono ceritane dukunaning kadipatening Tunggarana bisa dadi reh-rehaning Prabu Setija inggih kasinggihan mekaten Bapa kudune yenta Prabu Bomantara kuwi wis gugur Kadipaten Tunggarana bali mring panguwasaning Pringgondani. Lah inggih kedahipun mekaten pramila duk rikala semanten Kanjeng Adipati kala pustaka ngutus ingkang abdi supados ngaturaken awala ingkang pengin mandireng dados bumi kang merdika. Bapa rasa suwe-suwe kagendak kandheni nawala. Aturna mring sinuwun Prabu Setija Bamanara Kasura. Yen to kala kahana sak kawulane ana ing negara Tunggarana kepengin merdika Bapa Swawi. Kula aturi maringaken dhumateng ingkang abdi paduka pun sumber katong Kanjeng Adipati nyat langening kalangjan aglar pandan monsar dinane kakonang suram sorote tahan pacang kasolan macaring purnaming kekono dasaring mangsa katiga Nawala sampun kula tampi Kanjeng Adipati. Iya Bapa. Ora usah suwe-suwe kagedyake budalna. Budal mring kraton ing Suratelengga ing Trajutresna. Oh inggih sendika dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan Angger Adipati. Iya Bapa sumber katong sing ati-ati ya Bapa. Dalah Bapa sumber katon muga-muga isa walaya nirmala temah jati jati temah walaya satemah kawuling negara Tunggarana iki bisa merdika urip merdika tanpa noreh-rehan saka negara ing Trajutresna ya Bapa sumber katong aku njurung pamuji Bapa rikat lampeng rata tanpa antala Prapting arga sukuning rata
tak sineblak maruta pinanjering carita gumelar ananging kraton ing Surateleng ya ing Traju Trisna ing mangkono dunung ing Nalendra Gung Binethara sugih bondo bandu sugih bondo ateges sugih bondo brana picis sugih bandu ateges Nalendra kang abebala raja kawula kang samya majinamatan daya dinayan datan wonten regejekan ingkang dumadi aning madaning negaring Traju Trisna inggih Surateleng ananing mung majinamatan daya dinayan mung guyub rukune sangjaning para kawula gotong royong wangi-wangan mitra kawruh rawang samya ngatosaken dhumateng kadang-kadangipun miwah sedaya sederekipun nalika semanten dupi wus midhanget unine bendhe miwah tambur mratelaken bilih negaring Traju Trisna inggih Surateleng nedya ngawontenaken pasewakan agung kang wigati jejer madyaning pasewakan Riel arapat pepet pipit prasasat atupan denggul datan posela lapel sakaraing mawa seba ing jawi gendera rontek mbludak gendera rontek umbul-umbul kiterangan dan yaya munting mangsa labu payu megar mendi jamur barat mangsa rendeng tumbahe ngrap kowe jati karen mangsa katiga parandhi tingal tidhem jeneng madaning pasewakan negaring Surateleng inggih Traju Trisna Sang Prabu Stijo Bumanara Kasura ngawe pepati negaring Traju Trisna inggih Sang Patih Pancatnyana kandharaken senopati ning Surateleng inggih Sang Adipati Ayah Griwa dados tidhem madaning kawontenan pasewakan negaring Surateleng inggih Traju Trisna nalika semanten datan wonten guguduhan kang ubah samireng datal mawakabyar sumung semaraning mradha gumiwah panglinga waranggana sigra murwane pangandikan dadya kumangguli wijine pandika Sang Bumanara Kasura ingkang dereng kababaring lesan Sritina ning pasewakan busana sutra kang maneka warna Sobagung puspita mudyana rengging manik Narawata Sritinon ning pasewakan busana
maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma Renggeng Manik Nara Wata ana Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring teca liwaran terki laci sireng dadit Wimbo kekandha mrek minging Katyuping maruta manda Separan kang mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya Niwang sukmana mangadli nuwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Paman Pancatnyana ayo ndadekake kaget pelngirosi Paman Patih Pancatnyana dene sira paman ingsun timbali mangadhep ana mangarsaning sun ana ing kraton Surateleng ya ing Trajutrisna iki Paman Pancatnyana kula nono inggih Nyun amit pasang kalimantabe tinebihna ing iloduni dumawahing tawang toang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura sesembahan kula pangayoman kula ing madya pada Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija aduh sinuwun kebareng paduka miji dumateng biswanipun ingkang pamaning kepadihan kawula nuninggi ya kadipran gene pamaning sun percaya mengko dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting kaprajan negara ing Trajutrisna diagiaturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti ingkang karempin Paman Patih Pancatnyana kula nun menawi paduka ndang ubab tata rakiting kaprajan negaring Trajutrisna tartentu sadyotan badhe anguji wani sangjaning para kawula samya sayek saeka kabdi karya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Trajutrisna sinuwun mendhaipun para prajurit ingkang boten kendharanipun sami gegladen olah kredaning perang
Sawanci-wanci praja paduka ketempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula Sang Nata. Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna baunuk niki. Ya, gawe bumbung penggali ingsun dene mangkono kang dadi aturira paman. Ora lepaken kang utama tindakna selawase urip kawula nunuk niki. Nanging dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang pamaring kepatihan ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya. Ndak tampa tiba sepadha-padha ya paman ora liwat prayogan anggonira lungguh nang ngarsaning sun ana ing kraton Surateleng. Kawula non sampun boten kirang prayogi. Apa dene sira Adipati Yayah Griwa padha raja sak praptamu anggonira ingsun timbali ning kraton Raju Tresna. Kawula nunuk niki bola dalah sinuwun. Paduka nimbali dumateng ingkang abdi pun Yayah Griwa sak mangke wilujeng pisawan kula. Wonten ing ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Rikala semanten wilujeng pisawan kula boten wonten alangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabekti kula kunjuk sandhawada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura kaunuk-unuk niki. Ya. Yayah Griwa tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanono ya. Kula pundika jimat paribe dayanana ing kasantosan sinuwun. Kepareng paduka amiji dumateng pisawan kula sampun sekec anggen kawula lenggah. Ya. Paman Pancat Nyana apa dene Adipati Yayah Griwa. Kawula nunuk niki. Kula nuwun sewu nggih anak Prabu. Sawentawis dangu paduka nglempaken sangyaning para nayaka praja miwah sangyaning para kawula sak negaring Traju Tresna. Sawetawis dangu kula angarantu dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija. Kepareng paduka paring dawuh sinuwun wonten wigatos menapa? Menapa wonten babagan ingkang ngrembak bab tata rakiting kamarajan? Menawi kepara saestu mekaten nawi kula dherekaken manjing telenging kedaton apan catur netra kalengkang pamaning kepatihan. Nanging menawi wadi tumraping para kawula miwah nayaka punggawa sanesipun awi kula kanthi manjing telenging kedaton apan catur netra kalengkang paman. Lan menawi paduka badhe paring ganjaran dumateng kawula lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken. Lajeng menawi kula nandhang lepat, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang kula mboten badhe selak sinuwun. Inggih sinuwun. Sawetawis paduka nglempaken sangyaning nayaka Punggawa Narapraja miwah Senapati wonten kratoning Traju Tresna menika wigatosipun menapa kula aturi paring dawuh sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Andra ingkang puspita harum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanya maweh raras retnaning driya oh
jagat dewa Bathara ya manik raja dewaku. Paman Pancatnyana. Ya pancen sawetara aku nglumpukke sangganing para kawula Nayaka Punggawa ning praja ing Traju Tresna iki. Wigatine ora liya aku mung bakal ngrembug babagan Kadipaten Tunggarana ya negara ing Tunggarana. Wah, ladalah paduka badhe ngrembag babagan Kadipaten ing Tunggarana. Ya. Sebab wis ndak rasakake, wis ndak itung genep Sabta Candra ta 7 sasi iki. Kadipaten Tunggarana ora menehi wujude glondhong pengareng-areng. Peni-peni raja peni guru bakal guru dadi mring kraton negaring Traju Tresna. Apa kowe ora ndhawuhi, apa kowe ora njaluk karo Sikala Kahana? Apa sira paman ora minta supayane Adipati Kala Kahana menehi ya kuwi wujude glondhong pengareng-areng mring Nalendra ing Traju Tresna Prabu Stija Bumara Kasura. Apa sira paman ora mangerteni? Waduh, kula piyambak mboten mangertos sinuwun. Babagan Kaperajaning Tunggarana menika kula mboten mangertosi awit sampun sawetawis menika. Sawetawis wekdal kula ugi mboten mireng kados pundi pawartanipun Kadipatening Tunggarana. Lho. Sira paman ora malah ora mangerteni kepiye pawartane Adipati Kala Kahana ing Tunggarana. Babar pisan mboten mangertosi. Awit pinten-pinten candra pinten-pinten dinten menika kula menika sibuk wonten ing kraton ing Traju Tresna. Gayamu kok sibuk barang. Inggih, mranatan kawula ing Surateleng menika ngantos kula kalimput. Kula mboten gatosaken dumateng kawula ing Tunggarana sinuwun nyuwun agung ing samudra pangaksami. Ya ora dadi ngopo. Ning babagan wigati iki Kadipaten Tunggarana kuwi kadinguni sing bedah ya kuwi sinuwun Prabu Bumantara paman Patih Pancatnyana. Aku ora bisa nrimake kanan iki. Adipati Kala Kahana kudu bisa maringake wujude glondhong pengareng-areng ring Nalendra ing Traju Tresna Prabu Stija Bumara Kasura paman Pancatnyana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka Nalendra mbek marma sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurta-krare kakiri-kiri nanggana magawe gelari rawang-wang Didemaning kawontenan madaning pasiwakan negaring Traju Tresna inggih ing Surateleng kasaru geger njaba piyangarsa tangeping purika wonten Pandhita sepuh ingkang ngabiyantara sowan mangarsa Sang Prabu Stija Bumara Kasura mboten sanes kejawi amung Sang Begawan Sumber Katon rewepeh galea kaya bareng ati anggap karya cingek kang samyomrat.
mendak alun tata trapsilanira nyaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta kula nuwun amit pasang keliman tabe tinebih no ing iloduni demawahing tawang tolang sinuwun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun sumber katong cumadung dawuh kepareng kula marak sowan dumateng rasa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura jagat dewa Bathara jagat pangestu kara wayah Bathara jagat Welatala paman pancet nyono wonten timbalan lagi wae aku rerasanan bab Kadipaten Tunggarana lah kok iki punggawane teka Welatala panjang umur negari Tunggarana lho kuwi tegese piye inggih namung kula piyambak ingkang mangertosi sumber katong teka mrene nggih pun timbali mawon sumber katong wonten timbalan Raja sapraptamu nggih wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk mring paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura iya ndak tampa ralet pangestune Panjenenganing sun wae tampanana sumber katong. Nggih. Kula pundhya karya dadosna jimat paripik ndayanana ing kasantosan sinuwun. Kepareng kula badhe matur marang resa sing andika cekak aos kewala. Besowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging dapur dipun utus dening Gusti kula inggih saking Kadipaten ing Tunggarana kula dapur dipun utus dening Adipati Kalakahana. Lho. Kalakahana utusan lawan jeneng sira. Kasinggihan mekaten. Apa sira nggawa wujude glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi sing wis Sabta Candra iki Kalakahana ora maringi kelawan panjenengan ingsun. Mboten. Lho. Banjur apa? Babar pisan menawi glondhong pengareng-areng menika sanes. Nanging kula dapur dipun utus dening Gusti kula inggih Kanjeng Adipati Kalakahana supados amasrahaken tuwin ngaturaken wujuding nawala saking Kanjeng Adipati Kalakahana. Ing mangke kedah dipun waos, kedah dipun surasa lan bilih paduka kepareng minangkani ingkang dados kersanipun Gusti kula inggih Kanjeng Adipati Kalakahana sinuwun. Lho. Kowe mrene nganti namula. Menika sampun kula beta, sampun kula cepeng. Wah edan. 7 sasi ora meneh glondhong pengareng-areng lah kok utusan nayakane mrene supaya ngaturake namala Wahedan Kalakahana apa wis pancen arep mirang kampuh jingga temenanan. Ya wis sumber katong maradhyake parena kelawan panjenengan ingsun. Supawi monggo kula aturi nampi sinuwun.
tansah marap pamoring sukma sukma sinukmaya sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup berkata asane sang stijo pumuno kasura iblis lanat jagat dewa bro jagat pangestu ngoro ladala paman Pancatnyana wonten timbalan sinuwun pancen jebul bener pangiraku yen to Kadipaten Tunggarana wis merang kampuh jingga ladala kok saged mekaten kawontenanipun isining nawala ndak surasa surasaning nawala kala kahana matur yen to kepengin merdika kepengin merdikake bumi Tunggarana sumber katong kowe Balya matur ing ratu Gustimu Adipati Kulahana Tunggarana bisa merdika yen to kala kahana isa nglundhungke sirahe Stija Kuwawa bisa nglangkahi kuwandane Prabu Bawana Kasura nyuwun pamit nadbal wasilan nuwun kula aturaken mring ratu Gusti iblis lanat Katri gumulung mangrompah ing wadya Kardakura Kardakura reh kagiri-giri wah ora ngira temen jebul pancen bener pangiraku yen to kala kahana bakale merang kampuh jingga waladala kula mboten narimaken menawi sak mangke bumi Tunggarana badhe merdika mulane kuwi Paman Pancatnyana wonten timbalan ora sah suwe-suwe gelak wancine digege mangsane kepiyakna barisaning para wadyabala sekana kuring traju tresna rike lampit brungkat kimpul gajah dikepul wakul baya mangap negoring Tunggarana kawulane gepuk perang kanthi cara kasar sendika ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan Adipati Yayah Griwa wonten timbalan sinuwun budal kang padha sibujring Sunedya Kundura ngedaton nonon ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan yo sing ati-ati Adipati Yayah Griwa kaya wis ora ana dawuh maneh Adipati Yayah Griwa lan Paman Patih Pancatnyana Purna gadining pananggilan arus sang nata kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadharaken sanggaring Purban Jedi manggo katanggung Joko Paloro ingkang samya ngampir pacarang keprabun kawestian saking manduri tindaknya sang Sri Naranata sang Prabu Stija Bumara Kasara katinon saking Mandrawa tansah sesanti kamulyane